Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimallahu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa 'ada 'alaina wa 'auladina wa dzurriyyatina wa man ma'ana min barakatihi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdhar aidon wahdharan wa tiyo sapa sira aidon halih maneh min adzal khalqi saking larakake makhluk. Fa innahu mongko sak temene adzal khalqi iku minas sumumi saking pira-pira racun alqatilati kang mateni. Qala dawu sapa Imam Sahil rahimallahu taala. Inna ma hujiba angin pestine den aling-alingi sapa alkhalqu makhluk anil wusuli saking tumeka maring Allah. Wal musyahadatin malakutilan ningali keraton langit disayaini sebab perkala ruru suil tuk mati rupane alane panganan wa adzal khalqilan larake makhluk. Qala dawu sapa Sahal Imam Sahal aitun halih maneh usuluna utawi pira-pira dasar ingsun iku sabatun ana pitu. Atama suku rupane cecekelan bi kitabillahi kelawan kitab Allah taala Al-Qur'an. Wal ibtida'i lan manut utawa wal ibtida'u lan manut bi sayyidina lan gusti kita Rasulillah rupane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wal aqlul halal lan mangan halal wastinabul ma'asi lan ngedohi bira-bira maksiat. Wat taubatu lan tobat wa ada ul hukuki lan nekani pira-pira hak wa kaful ada lan nyegah nglarani makhluk. Wa utai kaful ada iku ala nau'aini tetep ing atase warna loro. Ahadu mautai salah siji nau'aini iku kaful adzal jawarihi nglarak apa nyegah nglarakke pira-pira anggota az-zahiratu kang ketok. Sanihuma atau sanihima utawi kaping pindune nau'aini iku kaful kolbi nyegah ati. Amma sangking perkara yukhtaru kang den krentekake fihi ing dalem kol fihi ing dalem kolbi min su'idzoni sangking alane penyono bin nasi klan menungso. Fa'innau krono sak temene su'udon su'udon bin nas iku minas sumumi saking pira-pira racun alqatilati kang mateni. Wala yasuru lan ora rumangsa bihi kelawan wi suudzoni yumin nasumi alqatilah. Sapa sapa kulu ahadin saben-saben wong suci. La siaman apa maneh suudzoni alane penyono bil auliya iklan pira-pira wali wal ulama iklan pira-pira wong alim. Wa hamalatil Qur'an kan pura-pura wong kang apal Qur'an. Ini ya. Di ini semuanya dibahas konedoi riak. Pertama konedoi apa ya? Ngedoi mubah. Gitu. Ngedoi riak.
saiki nek kon ngedohi nglarakne makhluk Gusti Allah, terutama manungsa. Jane makhluk Gusti Allah kan gak manungsa tok, tapi terutama manungsa. Meskipun karo kewan ya kudu nek pengin mateni ya nanti cas aja disiksa. Lek barang kan kon gawe sing landhep. Kudu sing diiris gulune. Karena kan cepat mati nih ngono ya. Saiki khusus manungsa ae. Iki manungsa iki. Termasuk perkara sing iso nyegah manungsa niku ora iso usul. Usul niku bahasane kan kitab Torekot ya. Usul niku wong niku karek tingkat-tingkatane. Kadang tingkat rendah usul niku iso nglakoni perintah, ngedohi maksiat. Munggah maneh ya iso ngrasakne enak nglakoni ibadah. Munggah maneh kaya-kaya selalu didampingi oleh Gusti Allah, selalu merasa Allah niku selalu hadir cedhak. Puncake usul niku ya seolah-olah iso komunikasi karo Gusti Allah, makrifat. Roh tenan Gusti Allah. Dia kan jadi tingkat-tingkat yang ngisor-ngisor aja. Orang yang ngisor itu maksiat. Kalau yang ngisor itu kemari, makrifat dan sholat aja kiri aja. Ini ada yang ngomong, kita ajak ini wis duur-duur, wis ngisor, wis dasar jamaah anumu, wis aja sampai keter. Ya, ini bahas ngomong ini kan otomatis yang amal yang lumrah dilakukan orang itu wis dianggap wis apik. Ya, ngaji ini kan nganggep sengunung-unung seng syariat itu dianggap jelas api ya. Nah, saya ini meningkat dandani hati. Ojo dandani hati terus seng syariat seng kudu nembok api malah keper wah rugi. Nanti ngaji ini kan ini yus kaya ngeres Quran jamaah ya ngono wis secara sendirinya kudu nembok api. Ya mulanya seneng bolak balik. Ojo sampai sholat niku ora jamaah jamaah. Sholat dewi ini wis walek banget. Sholat dewi ini walek. Jadi cekel di tenanan. Dalek, sing jamaah paling api, yo jamaah nalika yo waktu sing cara nang pondok ya pas jamaah nang masjid kuwi sing api dhewe. Dalek jamaah karo kancamu ngono yo cara apike gak sepira. Lek lek nang pondok jenenge jamaah swasta. Jamaah sing ora wajib kan jamaah swasta. Dadi wis diusahakan tetap jamaah jamaah paling baik ya jamaah sebareng bareng nalika diadani. Jadi niki levelin munggah aja sampai ngajine wis ngene sementara ndrese Quran jamaahe kayak kader ya. Nanti iki levelin munggah nih aja sampai ngelarang nih makhluk itu termasuk racun. Racun Qatilun itu racun yang mandi banget. Seolah-olah cara orang ngiji bisa itik ini mati. Nah, ini, tapi racun ini dihubungnya karena masalah usul ya, masalah mendekat karo Gusti Gusti Allah. Ya waktu kan mendekati lagi iso dengan cara ngelakoni yang wajib, ngedai haram itu tau ya. Yang ngubah-ngubah itu kan jikung iso ninggal ya, subhat-subhat mah jikung emplok ayo ya. Cik tingkatnya cik alah hasil dasar sih misal dia, tapi ya kudu ada enak peningkatan. Jadi benwe iso ngerasa ini cedak karo Gusti Allah. Syukur-syukur musyahadil malaikat iso ngeruh kerajaan langit. Kerajaan langit atau nengah langit enak apa yang ngeruh nih. Jadi enak aras, enak lauhul mahfud. Mungkin dia sampai ruh suatu, ruh rokok. Nanti ngawet dia ini lah ngaji ini kadang kan enek dawe orang nabi kok dawe ini nyeritakan rokok ini tadi ya orang nabi kok cerita roh alam goib ini lah ini ki wong semis musyahadatul malakut ini roh barang-barang sing wong awam mikiran nanti hijabnya aling-alingnya dia di dibuka rasa dihilang nanti kaya roh anak setan roh anak iblis anak jin ini hijabnya dihilang roh bisa komunikasi roh tapi kan gak sembarang wong menawi
prosesi kaya sesehal dawuh panganan haram karo nglakoni nglarakne makhluk kuwi termasuk sing iso nyegah usul mari Gusti insyaallah. Wae dhe usul iku dumaknane mendekat meneh wis gak sah terlalu dhuwur nganti makrifat ora. Kowe lek iso rumangsa cedhak karo Gusti Allah sing garai angel iso cedhak niku cek duyan haram, cek seneng larakne makhluk insyaallah. Nek kene ditambahi nek para ahli tarekah niku dasare niku ana pitu dasar niku ya ngerti dasar ya. Jadi sing landasan sing kudu harus dilakoni. Pertama berpegang teguh kitab Allah Quran, manut tindak lampahi kanjeng Nabi, mangan halal, ngedhi maksiat, tobat, nekani pira-pira hak, nekani hak niku ya lawe ndutang nyaur, wis sugih bayar zakat, sugih sedekah niku ya. Sing terakhir nyegah menjauhi nglarakne makhluk. Pokok dasar wong tariqah. Nah nglarakne niku enak loro. Sing siji nglarakne secara dohir, sing dilarakne anggota badan ya. Mungkin disakiti secara dohir pantai ya, dikaplok, dianu ngene kuwi. Sing nomor loro nglarakne kan nggone ati. Di mencegah ati piati iki gak nglarakne wong kuwi krentek-krentek suudzon. Ya krentek-krentek pengen duwe prasangka elek nggone wong niku begitu lagi agek krentek nang jero ati wis ndang diguat. Iki termasuk suudzon iki ya termasuk racun maneh. Kanggine wong tarekat. Apa maneh sing mbok suudzon iki para wali, para ulama, para kiai, wong apal Quran wis semakin derajatnya tinggi niku lek disuudzoni berarti dosane semakin gedhe. Macam-macam ya. Jadi gila ya. Aja sering bahas ulama, aja sering bahas wong ahli, aja sering bahas sebagai wong-wong sak dhuwurmu. Guru ini aja sampai dibahas. Bahas liyan-liyan. Aja sampai ngomong ini guru. Pertama mungkin ngomong api ini, kok mesti akhirnya terus ngulik ya lagi. Terus ini otomatis. Pokoknya aja sampai bahas menungso pemanah wong sih. Kayak ini wali, ulama. Jadi pamane ada perbedaan antara ni kiai kan ngonong ini wes awet dia ora usah melok bahas pamane wangi genah-genah alim ya nah alim wes gak usah melok bahas empat terus manut ya wes gak berpihak atau condong salah siji silakan yang penting ora ngelok ni dia ni paham ya Bismillahirrahmanirrahim. Bahayane amor karo wong alim niku lek ora ngerti tata kramane malah nglarani. Wa fi wasiyati sayyidi lan iku tetep ing dalem wasiate Gusti Ingsun Ali bin Waqfa. Rupane Syekh Ali bin Waqfa rahimallahu taala. Dawuh niki iyyakum ayyuhal muridu. Iyyakum wa sira kabeh ayyuhal muridun he para murid. Para murid ta pira-pira murid antakau yen to tumiba sira kabeh fi haqqi akadin. Ing dalam hake wong suwiji min akoroni saikikum saking pira-pira koncone guru sira fa inna luhumal auliyai rono sak temene pira-pira daginge pira-pira wali iku sumun racun. Daging iki maksud apa? Daging wali iki maksud apa? Nggih ngrasani. Ngrasane wong ngrasani kan padha mek mangan daging. Dileng-eleng istilah ngono-ngono iki. Ya, tidak hubungane karo bab-bab ngrasani bab menungso iki mangan daging kuwi yo ngrasani. Walau lam yu'akhidukum senajan ora natrapi sapa auliyakum ing sira kabeh. Wa iyyakum lan wedya sira kabeh, summa iyyakum mengko wedya sira kabeh minal istihanati saking ngina-ngina bi ghibati ahadin kelawan ngrasani wong suwiji. Walau lam tablughu senajan ora tumeka ing ahad apa tilkal ghibatu mengkono-mengkono rasan-rasan. Bal khofu balik wedya sira kabeh minha saking ghibah. Aksara kelawan luwih akeh mimma ketimbang perkara takhofuna kang wedi sira kabeh idza balaghathu nalikane tumeka apa ghibah ing ahad.
fa innahu mongko sak temene ahad iku waliyuhu merintai ing ahad sapa Allah Gusti Allah taala. Fa'lam mongko weruh sapa sira zalika mengkono-mengkono dawuh Syaikhi Sayyidi Ali bin Wafa. Ya akhi sedulur ingsun. Semasiate Syekh Ali murid-murid sebagai santri aja sampai awakmu niku tumiba to ngrasani wong suwi suwiji. Sapa kanca-kancane guru-gurumu? Kerabate guru-gurumu utawa keluargane guru-gurumu. Ya. Kuwi ora oleh dibahas. Ngrasani kuwi padha kae mangan ra rajut. Meskipun awakmu ora dihukum, awakmu ora diseneni. Mulane terkadang yen sewu ya wong niku lek gak tau nyeneni niku terkadang bocah iku gak ndang eling-eling. Ya karwan ndang dielikne diseneni niku kan awan ndang mari. Ya kadang diumbar kan gak sadar lek ngono kuwi gak bener. Ya yo mungkin enek apike, mungkin yo enek eleke. Ya ben sadar dhewe engko lek sadar dhewe biasanya lek kesadaran iki kanggo dhewe awake dhewe niku luwih apik. Nah, tapi dimtari gak sadar-sadar. Ada meneh-meneh entang bener nih. Tangan enek ta wong prinsipe ngono kuwi. Ya, dadi dijarne dhisik, engko lek wis roh anune lagek ngelak mari dhewe. Tapi ternyata dijarne kok ora mari-mari ya nang dhewe. Jane wong niku lek roh maksiat wajib mencegah ya. Tahirul apa tahirul maksiat, nguwahi kemaksiatan. Wajib mencegah sesuai kemampuan. Soalnya ngilik ini tuh diomong ya diomong. Cuma lah diumbar aja. Kecuali lah ngilik ini wis gak wani, tapi paling ora atine ingkar. Cuma lah menang seolah-olah ridho. Jadi ngono ya aturan ini. Tapi kadang wong ini enak sing longgar. Iya ya, ya sekarang awakmu. Menurutmu sing ati endi? Terus kalau ndelok wong iki kira-kira iki lek dielikne kena apa ora, lek ora kena ya berarti ngelikne ini malah masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, tapi sing berhubungan karo gurumu sapa wae, aja sampe mbok rasani. Ngrasani keluargane bolone guru iki berarti padha karo ngrasani guru-gurune. Ya. Sekhipun. Terus maneh iki yo ngrasani maneh. Iki ora ora usah guru wis ngrasani niku sapa maneh. Apa maneh wong alim utawa wali. Meskipun rasan-rasanmu kuwi wonge gak ngerti lho mbok rasani. Niki kudune awakmu wedine niku luwih gedhe timbang awakmu wedi kok lek rasane wonge roh. Dadi roh mbok rasani kan awakmu wedi. Perduan wis ora penak. Roh rumangsamu wedimu ngrasani lek gak konangan niku kaya-kaya luwih gedhe dibandingne wedimu lek ngrasani konangan wong sing mbok rasani. Wong rasani niku konangan ora konangan tetep dosa. Justru lek malah ora konangan niku terus-terusan. Wis pokoke nek ngene lho omong-omongan niku lek mulai bahas seseorang wis sedang dimarahi jelas itu mesti ngrasani. Pemenang jelas menyebut jenenge wong khusus wae wis ngrasani. Itu tenan wae mulai kok mengkhususkan pembicaraan khusus ngene wong sat dah wis. Mungkin pertama cik selamat omongane cik sengapi-api. Ya, tapi terus suwe-suwe ya akhirnya mesti elai barang dibahas. Tapi ini jauh kan sing ngrasani sing diarani ngrasani kuwi napa to? Apa? Wong niku lek sing dibahas iku lek ngerti ora seneng, ora seneng. Lah terkadang wong niku diomong apike kan ya ora seneng. Enak ta? Dadi ning kene kan gak disebutne sing diomong kudu perkara sing elek, sing elek. Pokoke wonge sing diomong iku ora seneng iku jenenge ngrasani. Sing jelas rasa-rasan iki barang bener. Tak sing diomong kok gak bener iki jenenge goro, luwih gedhe nek desa. Dadi sing rasa-rasane iku pancen kenyataan. Maksudnya bener.
kenyataan tapi gone wong sembah wong liya dan iku gak oleh. Dan iki bahane bahasane ning kene wonge ora seneng. Ndak terkadang wong niku disebutne apike ya ora seneng. Ngono ya. Dadi ya kadang nek sing diceritakne apike, terkadang wong niku disebut apike kan ya ora seneng. Gak seneng. Kecuali lek wong sing gak ikhlas ya. Disebut api malah bunga. Ya, tapi ya harus dihindari lah. Bahas uang ini ku dihindari. Kecuali lek pancen uang ini ku enak tau uang sing oleh dirasani. Ahli maksiat tenan. Uang ini ku seumpama ini kengko lek gak uang sing nganuwi gak didudoi kengko iso sok kayak keto. Oh coba turan kaya didudoi bahaya. Ini gak apa-apa untuk nyelamat nih wong dia di antara nih gue. Utawa ngerasa nih wong sing arep dilamar. Oleh nih kan, berarti gue nonton ibu ca, terus gue teko kancamu sing luwih cedak karo gue. Malah ini kan saat durungnya dilamar ya, saat durungnya dilamar ini kan kudu teko di. Nah, sing diteko ini kudu jujur, elek-elek kudu diomong nih. Ya, ora oleh gue tutup-tutupi. Biasanya kan begitu arep dilamar itu ditetokne api-api itu bisa begitu dirapi tekan bakne wis konangan eleke akeh ngono ora akhir pegatan. Dadi ya mak jomblange kudu jujur tenan. Nek cangkeme ngene, kupinge ngene iki dia. Ya, jujur. Jangan ora ben ambre payu diomongne api-api. Nonton ini ku lah iso, sedih tonton ini gak roh. Jadi bocah ini ku ras siap orang macam. Dan lek ditonton ini roh ini guys, biasanya semua ngacak disik. Apa mana pun jaluk foto, foto saya ke lo HP ini ku canggih-canggih, wong ireng sudah diresik. Ya dah, cuma kalau ditutupi foto ini tak nih, aja langsung buat iya nih, ku tuh lihat nyata nih. Lek pengen gak ketun lo ya. Kowe di foto tadi gandeng-gandeng ya iso ya. Diedit. Bismillahirrahmanirrahim. Termasuk sing rasane ora apa-apa. Dadi we aja dijajire ngrasani ora oleh, Pak. Ki di antara sing diperbolehkan. So lek nonton iku dumbo korek tenan. Terangane cah piye-piye. Aja pas Pak kula pasrah bongkoan, Pak. Pokoke kono gelem kula gelem wae. Lho kula gak tau roh model ngono kuwi tau roh. Mbok ora bi menyesah tenan. Gara-gara sing lamar niki sing ngajak nonton iki kan gurune. Lah gurune iki Sufi Anyaran. Sufi Anyaran iki kan ya carane kuwi ora patek nyekel syariat wis pokoke ngono. Kan diutus kiai ne tonton ana kae dijak nonton iki kae gelem ora ana. Jenalah gurune sing dijak. Dia ngejak guru nembek guru dia tinduk ni neng warung, wes gak sah ditonton ni. Iki sing utus Mbah Yai mesti api. Karpe kan Mbah Yai kan terus nonton ni cocok pora ya. Yai lek sing carano je sing api tenan yo ngono kan gak memaksa. Jadi bocah ni kuji ditari. Orang kuwe kudu gelem, santri kuwe kudu gelem kan orang. Ini jenis diktator ya. Ya meskipun Yai berhak ngono tapi Yo aja ngono lah ana sing kira iku bocah niku ya ben milih. Kon nontoni dadak gurune iki lagu ngarani ya Sufi Anyar. Santri anyar lagi nyuki kan ketok buayane tenan. Wis mosok dikongkon Mbah Yai sing pilihane Mbah Yai mosok kowe jebok pikir. Bocah di ngonone. Persakene ya wis manut. Dadi ora ditontoni. Kok lek ditekoki Mbah Yai jawaban sampun gelem ya. Nggih. Muridnya ini kan sing jak nonton ini gurune sing ngutus kiai ini. Pondok kan kiai, guru, murid ngono ta, tapi derajat ini guru. Gak delok tenan. Ya iso diani. Kono ya iya sing wetok jelalah ya iya wis. Baru-baru ditonton ini kadung iya, kadung tiap iya, ternyata bermasalah. Sedek itu bermasalah. Bocah loro-loro nenek. Kadung arep muni arep batale gak wani to wis kadung mbek bayai wis muni iso. Ya ngono lho ya, iki kejadian nyata itu.
berarti yes, syariat ya digawe. Syariat itu tetap kudu dicekel, gak oleh diculne itu. Dasar itu ya, aturan secara fikih gawe. Ditonton di tenan. Ya. Kecuali lek awakmu wis jujur tenanan wis ora mandang api elek wis pokoke wedo niki gak ada masalah. Lek iki enek grenjel kudu hati-hati. Aja syukur Pak gak cocok dipegat. Pegatan itu luwih angel daripada rabi. Ya. Prosesnya luwih angel. Ngudari niku prosesnya luwih angel. Ragate luwih larang daripada we rabi. Oh gak, kan cuma elek pegatan kan gak enek pestane ngono tok. Tapi kok mudin-mudin proses pegatan niku angel. Sidang barang sing anu. Lelek rabi kan gak asa sidang. Saya dijab nih, wes. Karena neng kau akan orang bayar. Tapi aja gampang. Langgul agak anu ibu kata. Status dudo ni ku harga diri rego murah banget. Paham deh. Eh? Iya, secara agama, tapi gone dhewe kan harus enek sing jenenge pegatan iku surat negara ku niku kudu enek. Kowe rabi kok gak duwe surat nikah, kuwi besok anakmu gak iso ngurus akte gak iso. Kowe mati anakmu iki warisan yo ora iso. Anake tenan apa ora? Secara agama sah-sah. Kayak secara agama gampang gak gampang tancenan. Tapi anak ukuran nyapa kok digangel? Sebab iku sing paling dadi korban wong wadon. Ya, wong wadon mau dadi korban, dadi dulu tolak, dadi dulu merujuk, dadi dulu tolak wong wadon bar. Jadi yo secara agama sah, secara negara sah. Nek wong wadon iku lek urung duwe surat cerai ora iso rabineh. Yo kan cek statusnya secara meskipun cara hukum agama wis pegatanan. Secara negara urung enek surate kok negara. Cara rabi secara sah gak iso. Mulane lek enek wong rabi kok siriwi mesti bermasalah. Oke-oke mesti bermasalah. Nah, kayaknya bermasalah. Lek gak bermasalah sing lanang ya sing wedok. Lek gak bermasalah nyampo kok gak wani nang KUA, nang KUA ya gratis. Mesti bermasalah. Biyen yo akeh kiai niku dijaluki kon ngijab siri, ijab siri. Saiki akeh sing rawani. Lambian kan wong ijab sirin niku cek carane ya pancen wong cek lugu cek bener-bener saiki wong ijab sirin niku kakek wong bermasalah. Kadang cek statusnya bojone wong rabine. Kadang sing lanang itu ya pancen wis duwe bojo ping rabine, rabine. Ini bojone nang ndi dia nek? Ya satu. Ya. Wis ora dadi kiai tak omongi. Aja gelem lek kon ngijabne siri. Kuwi udu urusanmu rabi niku sing ngurusi naib. Urusan awake niku wis ngaji. Gak usah kowe gak usah malok sembukan urusanmu. Politik barang gak usah. Terus saiki kan yo ngene lho krana godaan tergiur duniawi akhirnya oke sing malok politik. Ya mungkin enak sing pancen iso nata ati tenan tapi ngene. Dadi aja sampai kowe gaya-gaya oh, malak-malak semua orang keahlian. Wong santri itu ya isane ngaji ya urusane ngaji lah. Ngaji sing lurus-lurus ya ora usah sing aneh-aneh. Masalah rabi ya nek sing ngurusi mudin karo KUA enek naib. Ya wis ben durusi kono wis nyampung ngurusi rabi barang. Ngono lah gampang-gampang ora usah aneh-aneh ya toh. Jalur gampang-gampang. Nyuwo barang wis ana urusan pasal kesehatan pasal dokter. Oh ya dok. Yes. Wahdar lan wedya sira kabeh. Paham ya rasa-rasan ya. Jadi meskipun bahas api wis gak salah gak salah. Kadang wong ya enak sing gak seneng disebut api. Aidon alim maneh. Min akli ghairil halali saking mangan liyane barang liyane ana halal. Saking mangan ora halal. Fa in akala mangkalamun fa inna akla ghairil halali. Krana sak temene mangan ora halal
iku yukosi iso ngatosake apa akli waril halal alkohol baik ati wayut limuhu lan metengake metengake apa? Nah, kok nggak kira meteng hamil wayut limuhu lan metengake apa akli waril halal ing kolbi wayuh jibuhu lan ngalang-ngalangi apa akli waril halal ing kolbi andukhuli hadratillahi saking melebu utawa manjing pengayomane Allah Ta'ala wayuh likulan iso ngamuh hake apa aklul wairil halal al-siyaba yang biro-biro klambi ini gitu ya hubungannya ngatak teko kono atine atos, atine peteng kaling-kalingan sangka masuk nenggone pengayomane Gusti Allah pengayom Gusti Allah itu mungkin juga kan mulai ya jahapi entek rasa seneng ya syukur-syukur iso masuk tenan iso merasa dihadiri Allah terus ngono ya. Iso terhalang sangka kono kuwi lek wicit mangan barang hak. Donga ya jelas ora mandi. Sing rada anu ki klambi niku beli samoh lek sing gawe wong gawe mangan barang hak. Pirang taun iki klambi iki wis ana 5 taun muncul ya. Halal. Ora kek pirang dino samoh berarti panganamu karam iki. Tenan iki. Baju iki wis 5 tahun enak iki kita. Yo sering tak gawe. Sering tak gawe. Ora tau tak laundrekne kang kula tau mbah dhewe. Teng gawe mesin cuci baju kan kudune wis rusak iki mboten ya awet ya alhamdulillah. Berarti kan ketoke halal kan. Itu klambi beli sama berarti panganamu sih bener. Kala sapa Imam Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Lau ana abdan lamun sak temene kawula iku abada nyembah sapa abdan. Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala hatta soro sehingga dadi sapa abdan iku mislah hadis syariah. Kaya ikilah pira-pira cagah. Suma annahu mongko nuli sak temene abdan iku lam yadri ora weruh sapa abdan ma ing perkara yadkhulu kang mlebu apa ma jauh bau ing wetenge abdan ahalalun ana ta iku halal am haramun uta haram ma tukbalu mongko ora den trima apa ibadah minhu saking abdan gitu ya kala dawuh sapa Abu Ishaq Ibrahim bin Abdan rupane Ibrahim bin Adham rahimahullah ta'ala atyib bersihna sapa sirah mat'amaka ing panganan sirah wa malan perkara alaika kang tetep ing atasi sirah ba'da dzalika ing dalem sawise mengkono-mengkono atyib alla tasuma wa ma alaika lan ora ana iku tetep ingatasi siro, wajib ingatasi siro mani manafi lama alaikalan orang-orang itu tetap ingatasi siro bada dalika ing dalam sawisi menggunu-menggunu adibat amaka alla tasuma yento ora poso sopo siro annaharo ing awan wala takumal yento ora usah sholat itu yes, ibadah sopo siro alaika ing wengi yakni ngerasa aki sopo Ibrahim bin Adham naflan ing sholat sunnah. Qalan dawu sapa Abu Bakar At-Tirmidzi Abu Bakar At-Tirmidzi rahimahu taala. Ma mana'a ora nyegah al-qauma ing kaum minal wusuli saking wusul. Paham ya bahasa wusul ya? Illa istidlala angin amprih dalil bi ghairi dalili kelawan tanpa dalil. Waruk dolan lumaku gancangan cepet-cepet gancangan fitoriki ing dalem tariqah ala hadis syahwati ngatasi batasi syahwat wa aklil haram lan mangan barang haram wa subuhat lan barang subuhat ini nih ya. Barang haram Abu Hanifah dawuh lek wong niku ibadahe tuwunanan saking mempengi niku nek ngadeg mawon suwi ibaratnya kaya cagak salatmu tapi dia gak peduli sing dipangan iki halal utawa hak haram ibadah sing koyo ngene gak enak gunane. Dadi gak mementingkan wis podo iki halal apa haram, kan wis pokoke pangan.
Dal cek ada kemungkinan yo halal deh. Cek ada kemungkinan halal tapi ya. Ngono mawon lho. Jadi sembrono ora hati-hati. Masalah panganan. Mulane kan saiki kan ngene to. Wong niku oleh duit kan saka kerja. Mulane kerjane sing hati-hati. Wis. Nah, kerjane ora bener kan berarti hasilnya ora halal. Kerja iku apa ae kerjamu silakan, sing penting bener. Jujur bener, ora usah ngapusi. Wayahe leren yo leren, urung leren yo aja leren, jenenge korupsi waktu. Ya, ngulang yo, wayahe ngulang yo ngulang, ya. Aja kudu ditinggali ya, ini jenenge korupsi. Nah, nah, liyane wayahe nyambut gawe, pamane sing bayaramu sesuai jam ya. Kudu lek wayahe bung jame yo aja mulih. Pak, kecuali lek pancene dikon mulih. Mulih kan termasuk korupsi to ya. Karena kan terus ora. Wong ngitungane jam sementara kerjane ora sesuai jam. Laporane sesuai jam. Mulih ngene kan. Dadi yo ya sini yo wong cilik-cilik barang niku yo potensi ngono iki. Ya. Dadi coba meneh kerja yo mulai jam 7 engko lerene setengah 12 yo sak ngono cara lerene tengah-tengah yo lumrah. Ya tak perlu ora-leren terus. Kerja sing kasar-kasar. Ngono wae ya. Sebab hasilnya panganan itu kan saka nyambut gawe ne awake dhewe, oleh duit terus tukane panganan. Nek panganane ora iso ora haram, ora apa iki ora genah halal haram. Iki ibadahmu wis mempeng apa ya apa ora ana gunane. Lah ning ngene ibadah ibadah wis pokoke pangananmu apik. Lek pangananmu apik, apik iku dalam arti halal wis ora usah poso surat, ora usah qiyamul lail enggak masalah. Penting panganan apik wis jos. Ya jadi lebih bingung batang-batang merasa tangi, awan merasa poso sunah, wajib-wajib doa yang penting panganamu bener. Kunci sebabnya dong, energi ini kan songko panganan. Dalek sumbernya energi ini panganan cawe surat bener. Wingku ya dari ini surat. Lalu cara ini kayak gampang-gampangan. Penting panganamu bener, surat-surat sunah ora usah. Poso sunah ora usah. Ya iki prinsip ada. Ma man aka minal husul. Jadi sing mencegah wong niku iso wusul, iso teko ngersani Gusti Allah. Sing pertama niku sing nyegah niku apa? Ya golek dalil tapi ora sesuai. Karena ilmune ora berdasarkan ilmu, ilmune ora pancen ilmu sing ana dasare syukur ngawul lah terus. Dalile sing dicikuk ora bener ngono lho ya. Dadi cara enak-enake ngamale tanpa enek ilmune. Terus ibadah ini ku cuma nggih nuruti syahwat. Nuruti kesenengan. Ala hadis syahwat. Cik gelem mangan haram, cik gelem mangan subhan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa Imam Syafi'i, Imam Syafi'i rahimahullah taala. Man utawi sapane wong kulam yakun ora ana apa mad'amu panganane man iku minal halali sing haram. Lam yuksaf mongko ora den buka an qalbi saking atine man apa hijabun aling-aling. Wa tasaru'at lan agi-agi ilahi maring man apa al-uqubatu pira-pira siksa. Wala tanfa'uhu lan ora manfaat ing man apa salatu salate man wala siyamu lan posole man wala sedekah lan ora sedekah iman iki. Nek panganane ora halal, ya atimu tetep peteng. Tek gampang oleh siksaan. Salate ora ana manfaate, posone ora ana manfaate, sedekah ora ana manfaate. Kabeh ibadah niku lek panganan sing haram ora ana manfaate. Surat terima sholat tok. Kala dawuh sapa Imam Sufyan, menawi bapak kepala rumah tangga niku kudu hati-hati. Ya. Golek dhuwit niku hati-hati, keluargane ben beneh kabeh, dhuwite kudu halal. Alaikum. Netepana sapa sira bi aqlil halal iklan mangan halal. Wa iyyakum lan wedya sira kabeh wa aqlal harami ing mangan halal, ing makanan haram.
Fa ini monggo satemene ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku ana utawi ingsun iku aku lumangan sapa ingsun. Iku akilul halali wong kang mangan halal. Yo. Akra'u iku maca sapa ingsun al ayata ing ayat. Ayat siji. Fatuftahu monggo den buka limaring ingsun apa sabuna 70 apane baban ilmune minal apane baban lawange minal ilmi saking ilmu. Pala makal tu mongko nalikane mangan sapa ingsun minto amiman saking panganan wong layat tawarro kang ora wirai sapa man apa wirai itu ora ngati-ati wis dasare kok elek-eleke ora ngedohi hak haram ora wirai sapa man sirtu mongko dadi sapa ingsun iku akro maca sapa ingsun al ayata ing ayat wa arud wa urad diduga lan bawulan baleni sapa ingsun ing ayat fala yuftahu mongko raden buka limaring ingsun apa babun lawang wahidun kang siji ya. Imam Sofyan niku tau mangan halal dadi sing dipangan halal mlane santri niku wis kudu halal tenan depan nek pengin ilmune manfaat oleh golek ilmu gampang tinggi ibadah enteng tinggian enteng kudu halal. Iki Imam Syafi'i mangan halal. Begitu mangan halal, dia maca ayat saayat tok. Sangka saayat iki dia karo Gusti Allah diparingi dibuka bab ilmu sampai 70 bab. Maksudnya lawang ilmu 70 dibuka dia ngudari masalah sampai oleh 70 masalah. Sangka ayat sih siji goro-goro mangan halal. Suatu ketika dolan nenggone wong, sing didolani wong ora patek ora wirahi. Sembrono masalah barang halal ha. Arom dhek disuguhi terus mangan kono. Bari maca ayat di bulan baleni. Ilmu siji gak nyantol. Ngono ya. Sangka panganan ha halal. Mulane aja sering mangan jajan warung, aja sering mangan jajan pasar. Jajan tuku nu lho kan. Apa maneh sing genah-genah sing bakul iki wonge sembrono. Orang ngerti ilmu agama atau sholat yang orang patah ini kan jenenge kan wingko bahane lho ya. Ya bener tuku iku halal. Bahane dhek mungkin ya duweke nyambut gawe ne. Pengaruh. Jadi saapi-apike panganan iku panganan masak di. Mulane biyen iku santri iku jenis santri wis santri pondok ini biyen ada masak. Saiki kan tuku jane ora patah sugi. Ya, beras lho di dewi. Tandurane wong diruwe niku luwih barokah. Kula mbiyen duwe bolo niku. Omahe Jawa Tengah kadang omahe Sumatera niku nggawa beras saka omah. Nek cah saiki nek nyapo to nggawa beras amendang tu apa iki nggawa dhuwit engko ditukokne kono oleh beras padha wae ngono ya. Ora cah mbiyen nggawa kan bawanggul. Beras kadang 10 kilo. Bapak bis Jawa Barat nggawa beras. Sumatera nggawa beras. Piye? Oh, di sana beras seneng loh. Jadi jelas-jelas halal hasil keringetnya wong tuamu di. Jadi kalau lewat bakul-bakul ini kadang kan duit isi di polaan. Jadi kalau aki-aki dan dipikir tenang kan isot kau kuno. Karena justru sering-sering marung. Cara warung paling murah boleh. Iya, dari mau saya pikir warung itu dipikir enak orang ini. Orang di telok bakul itu biaya. Gak boleh sholat orang-orang tahu jamaah, karena jamaah orang tahu sebuah masjid. Kadang kan orang Jawa, hak najis orang Jawa, anu suci kan Jawa. Pemana barang halal karo gak petek Jawa, setinggi kolahan itu. Akhirnya didol bapak. Roto-roto itu bakul kan gak petek Jawa. Ya serius. Jadi petualangan turut warung itu dimarin ya. Terus gak pas. Duit-duit ini semarang nendang tukoknya beras dimasak di Dewi. Insya Allah ini selamat. Atau berasnya beras komah. Ini selamat. Oh rekoso ini masakmu Dewi. Ini ku luwih nikmat. Gitu. Luwih nikmat dirasa. Ini sebab peteng ya luwih tenan. Wici proses. Gosong-gosong lawe apa enak. Bismillahirrahmanirrahim. Dimana? Kula sing biyen mangan pertama masakane cah pondok niku rasane nungut matenan.
Kula kan nang pondok biyen kan derek nang dalem. Dadi gak tau roh rasane masakan cah pondok iki. Dimangane kan nang dalem. Dimasakne nang dalem. Beda karo masakane cah pondok wis. Mulane Mbah Yai lek dawuh, masakane cah pondok niku wis karo Gusti Allah dikai rasa swarga. Meskipun sing lawe iku cuma sambel tok lah padhasane. Enak wis ora karo-karo. Lho iya toh. Beda lek kowe nang omah dilawi sambel tok wis ora doyan. Sebab iki lho Mbah Yai iki dawuh karo cikelingan. Nang pondok kuwi karo Gusti Allah wis diamboni iki panganan swarga. Kowe tau nek kene tau mangan intip ora? Intip. Nggih, intip ku piye? Intip. Intip ku piye lak mangan? Gosok. Lah lak mau mangan piye? Terus kali ya. Lah gen kula kan ora. Kendil to masak niku kendil. Terus dikeduk, diciko. Niku mesti digerek nih sing ngisor, mesti enek tunggak, mesti enek sisa nek meskipun ora ngintip, di sisane disoki banyu. Sret. Ya, engko bar mangan ki banyu ki diunggi ngom, ngombe sisane iki intip sing cepet banyu dikeruk nek tangan ini bisa tepan. Tapi kan cara wong desa kan wis panganan mentok, panganan pitik. Iki jenenge intip, kuwi jikwe, jikwe enak lek kangge campondok. Wis kekom banyu lho Kang, sego wis dikom banyu lho. Kuwi enak. Sebab bayu lho nang pondok niku wis kecipratan rasa suar. Kulo tak sik kemutan Mbah Yai iki sering. Kuwi kendil. Kendil. Kendil jikom. Lah majikom yo iso ae. Sangit. Dia pancen sing enak kuwi krana nek sangite kuwi. Dadi banyune iki dirasakne khas intip. Nek nang pondok mesti jinjine intip iku wajib iki. Wajib enak. Dadi sing anu entek, ayo wae intip. Plaku dikeruk, diombe, mubeng. Dadi gentenan. Kae sak loro kan gentenan. Ngombene ngene. Lah biyen kan dubeng niku ya, diombe. Kuwabeh ngombe banyu. Lan mau. Eh banyu kum-kuman kendil iki. Kendile disak banyu, jek panas kan sego panas kan akhire banyune kan dadi setengah mateng ngono to. Nek rasa-rasane sego, anget sego. Iki kabeh ngombe, kok kabeh ngombe ra enak disok sret. Terus di keduk segone dipangan. Ronde kedua intip. Lho. Nikmat. Aman ora kok kucing iki? Lah iya kok kucing iki. Lah iya, kok dilebokne kono kowe. Mboten lho kucinge mateng. Ini serap apa itu? Duyan, dilatih kucing. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau jan mangan pertama masakan cah pondok niku, oh enak jan tak kene. Padahal ya cara dibanding nih karo nang dalem niku ya lawe paling ya ora adoh ya padha. Cuma jan beda banget kan, beda banget. Cuma ambiyane nang pondok kan enek ya cek memegang tata krama cah dalem niku mangane nang dalem lek masak dhewe nang pondok niku ora pantes sebab biasanya timbul nembane timbul wong sing nyawang niku berarti nang dalem ora diopeni are suudon karo dalem lan kula gak tau masak yo enak ra enak nang dalem pangan selain ngono pancen gak duwe masak dadi ingin jogo ngono kuwi. Cah saiki kan ngono-ngono kuwi gak paten jowo. Nggih. Paten jowo kuwi dikai hadiah wong. Mane wonge tuane gurumu utawa besok maratuamu. Barang hadiah maratua niku mesti munggomu gak berharga. Kudu mbok ajeni. Aja harus mbok buah apa mana terus iso ngekai roh kuwi jenenge menyakiti. Nyakiti saiki kan gak jowo. Lha sira berguna lho, ora berguna yo paning gua. Aja sampe wong sing ngekeki niku roe padha wis dikeki panganan, terus nang ngarepmu wong-wonge sik nang ngarepmu kowe muni ora enak ngono kuwi. Tepat. Iya ta. Kowe perasaanmu kaya apa kowe cowok sing kek. Apa mana terus mangan harus dilepeh ngono. Ora enak ngono iya. Lha kowe wis entek. Kala dawuh Syekh Ali As-Sajili rahimahullah taala. Man utai sapane wong iku akala mangan sapa man al halala ing halal lana mongko lemes sapa kalbu atine man waraka lan tipis apa kalbu wanara lan padhang apa kalbu waqala lan dadi kidik apa naumu turune man balam yuhjab lan ora den aling-aling sapa man an hadratillah saking pengayomane Allah taala
Manda sapane wong ku akala mangan sapa man wairul halali ing liyane barang halal. Kosa mengko atos apa kalbu atine man. Wa gola tolan kasar apa kalbu wa adlamalan peteng apa kalbu. Wa hujibalan ten aling-alingi apa kalbu an hadratillahi sangking pengayomane Allah Ta'ala. Wa kasurolan ake apa naumu batange man. Zalika utai mengguna-mengguna kasroh naumuhu iku min jumlati rahmatillah sangking golongane welasi Allah Ta'ala. Di anna akla gharil halal prana saat temennya mangan ora halal iku yuhariku ngobahake apa akal gharil halal ngobahake al-a'do'a yang pira-pira gauta lil ma'asi maring pira-pira maksiat. Faya telugu mongko nuprih, nuprih niku menuntut atau golek. Aitu ku moko nupre apa kulu udwin saben-saben anggota minhu saking man ayu asya ayaksya ya ayaksya yen to maksiat apa kulu udwin kaya tafad dolu moko paring kanugrahan sapa Allah bisa Allah ali ngatasen man binaumi kelawan turu liyuri hahu supaya ngasokake ya ngasokake to nglerekake sapa Allah ing man minal maasi sange pira-pira maksiat. Kama anahu kaya sak temene Allah iku ya taufat dulu paring kanugrahan sapa Allah ala ta'i ngatasi wong kang taat diakuin halal iklan mangan halal liyuki mahu supaya jejekake sapa Allah ingman ya man mutik lho ta'i lho ya supaya jejekake sapa man ing ta'i baina yatehi ing dalem antaraning kersane Allah lailan ing dalem waktu bengi wa naharon awan niki ya. Wong lek mangan halal, atine lemes, atine tipis, atine padhang. Dadi gampang bedakne maksiat karo taat, ijine padhang. Tipis niku gampang tersentuh. Ya, dadi diomongi gampang. Panah niku lemes niku yo entengan. Ya, dalam arti yo meh padha karo tipis. Diomongi gampang nampa. Terus orang gampang ngantukan, batangan. Ya. Sempaling andal mana panane halal, insya Allah orang terhalang songko pengayomane, perlindungane Gusti, insya Allah. Suwali panane haram, matine atos kasar, ya peteng. Ya. Senengane kan mari maksiat, jauh songko perlindungane Gusti Allah. Gampang ngantuk. Lek wong mangan haram kok ngantuk iki asline luwih apik. Sebab apa? Anggota badan niku lek panganane ora halal niku tergerak. Panganan sing ora halal niku gerakane awak ngajak maksiat. Motone ngajak maksiat, kupinge ngajak maksiat, kuwabe ngajak maksiat. Ya niki lek ora diparingi ngantuk budal. Dadi ngantuk niki termasuk rahmate Allah. Kok wong kok panganane gak halal turu-turu jos iki daripada melek. Iya ta? Lek melek maksi, maksiat. Mulane kan kena dititeni. Nyampo kok wong niku dijak apik kok angel, krana jek akeh dosa. Wong niku lek kakang dosa niku wis senengane nglakoni dosa mawon jek apik angel. Ndak mungkin kakang dosa mungkin apa ya di antarané panganane ora halal. Dadi kowe ngajak wong angel wis gak sah sak. Wong ora gelem ora usah mbok peksa. Iku gak napa ya kuwi lho cik peteng atine. Cik urung tertarik. Ora rasa peksa wis ben. Dijak gak gelem ya wis. Ngene iki ya. Dadi aja duwe prinsip lek bolone akeh mesti apik gak. Lek ngaji kancane akeh mesti apik gak. Kowe mandat di guru santrimu lek saithik wis ora apik gak. Orang enak pengaruh ini, bisa Allah dawuh guru ini supaya menyampaikan bu murid itu piro is menyampaikan. Ya, rasa jaluk murid sengakeh, rasa jaluk sana saya naik. Sementing awal ini gue isoe, isoe ikhlas. Nanti dia itu toto rasa. Murid tak kira gas dah mau. Jadi awet iki ngulang itu ora krana golek murid. Ora krana pengen tenang. Yus diniati nyebarne ilmu marai wong sing rung iso yus ibadah ngabukti maring Gusti. Insya Allah diperintah Insya Allah duwe ilmu diperintah kon gelar.
Masalah sebelum melok wong siji wong loro ya piye. Tetep ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, kaya ngono iki kasah mikir kula gak akeh mau. Mercumah rugi lah aku omong wis ora. Kala dawuh paham ya dadi keramat mulia di hadapan Allah niku gak dilihat dari pengikutnya sing akeh, ya ora dilihat sing ketenari. Akeh-akehane nabi sing paling akeh pengikutnya Nabi Sulaiman. Setan dadi anak buah ya to, kewan dadi anak buah, jin dadi anak buah, manusa dadi anak buah. Tapi ya, ternyata kan gak masuk ulul azmi. Kalah karo Nabi Isa, Nabi Isa muridnya bro, kerolah sebro. Kamu khawariin rolah sebro. Nabi Nuh muridnya kan piro, 70 piro. Padahal lek dawa sangang atau seket tahun. Kalau dawa sapa sayyidi ya. Ali Al-Khawas man utai sapanin kuang ku akala man sapa man al-haram aing haram wa atolalan dawa aki sapa man al-ibadata aing ibadah bahwa mengkotai man iku kalhamami kaya doro manuk doro wala ya alati kang rokoda kang ngengkremi apa hamam alal bidi yang atas endok fasidin kang rusak bahwa mengkau utawi hamam iku ya ta'abu ngangelake sapa hamam nafsahu ing awak dene hamam itulil makomi ing dalem suwine ngengkremi sumalaya frihu mengkau ora netes sapa bid syai'an ing suwiji-wiji bali yakhruju balik ngetokake apa bid ya midjaron ing perkara kang rusak utawa jember. Wa min mafasidil akril haram lan itu setengah saking pira-pira kerusakane mangan barang haram istihalatuhu utawi oleh ngilangi akul haram naron ing padange ati fayud hibu mongko ngilangake apa akul haram sahmatal fikri ing limpate apa sahmata saji apa saji atal fikri ing limpate pikiran ya saya tak terang ya wele mangan haram badamu jane top wah tapi panganan cik haram itu padha mek manuk atau pitik ngengkremi ndok sing bosok ya angkrem tok ora bakal netes malah rusak ya tuwaspe mempeng ibadah rekoso awakmu tapi ternyata ana asile apa cik mangan haram dadi rugi lah ngoyo. Terus piye Pak? Ya panganane diganti. Sebab ibadah niku kewajiban, masuk ibadah arep rereni. Lah timbarane gunane larene. Ya sing dilareni mangan haram, harame wilek cambene. Gak meneh kan wis mutu ngalah arane gunane rasah arek. Ya kleru. Ya. Iki diantarane meneh bahayane mangan haram. Iku napa? Ngilangne padange ati, ngilangne pinter, kepinteran. Dadi mendung. Wala zati dikri lan enake zikir wa yukhriku lan iso nyuwekake apa akul haram ngobong ni ngonai ngobong ni apa man haram nabatil ikhlasin niati ing cukulane ikhlasi piro-piro niat garai raiso ikhlas itu cik tuyan man haram dikir wala betah wiritan rakutah wayuk milan mutoake apa akul haram al basirata yang peningal ati wayu telimulan metengake apa akul haram al basara ing peningal wayu hinu lan ngasorake apa akul haram adina ing agama wal badana lan awak wal akla lan akal wayu risulan nyebabake apa akul haram al ghaflata ing lali Allah wa nisyana lan tegese lali Allah wa yamna'u lan nyegah pakul haram min gaukani lekitani saking ngicipi pira-pira ilmu hikmah wal ma'arif lan pira-pira ilmu ma'rifat iki lho ya bahayane sak menembane kuwi atine peteng peningal atine peteng ya awake dadi lemes jahile Gusti Allah langil ora lali apa maneh sampai ngrasakne ilmu hikmah ilmu hikmah iku ilmu sing manfaat. Diomongi ayo ngaji, ngaji niku apik malah gak budal. Iki yen jenenge gak iso nyicipi ilmu hikmah. Wa to lalan iso ndawakake apa man haram
Watolanan dawake sapa Ali Al-Khawasib dawuh nggih. Didalika ing dalem ngkono-ngkono bayane mangan barang haram. Jane cek akeh tapi gak disebut ne samono. Sumakola mengko sumunuri dawuh sapa Ali Al-Khawas. Sa Ali Al-Khawasib dawuh kan. Wa bil jumlati lan kelawan gemblengan secara global. Fajami ul ma'asi mengko utais kabehane maksiat allati kang ya fa'aluha kang lakoni ing jamil ma'asi sapa abdu kawula. Iku innama sababuha angin pestine utai sebabe jami'ul ma'asi iku aklul harami mangan barang haram secara global ringkes kabeh maksiat iku sumbere sangka panganan haram paman mongko utai sapane wong iku akala mangan sapa man al haram ing haram watalabalan kulek sapa man ayak mala yento ngamal sopoman atau ata ing toat fakot roma mongko teman-teman nejo sopoman al muhala ing barang kang muhal mustahil panganane cik haram kok ngibadah niki berarti semoga dalam arti ibadah enak gunane tujuannya ora bakal hasil kibayan nih panganan haram wow.